Wih, lek kaji. Lek kaji jaka. Ngembang lek. Jenis apa ya? Krokodil rock. Ini silangannya Pak Yatno. Pak Yatno Renes Temanggung. Maestro grip Indonesia. Coraknya bagus. Tipe bunga apa ini Mas? Tipe bunga ini nek lurus gini itu speaker tulisannya speaker. Bukan speaker ya. Spike. Ono sing apa? Bungane iki nyabang, tapi ora iki. Kaya pingui ngene nyabang. Bang kuwi jenenge ngono. Penikule apa kuwi? Terus sing kaya gunmu wingi sing baseball. Tapi iki termasuk yo bibit lawas ya. Oh, lawas. Ngono sing baseball mau kuwi tipene kapitet. Iya. Biasa fan. Ih, grit lawas sih. Tapi kalau di pasaran termasuk masih banyak dicari. Eropa. Cakep. Ini termasuk ada lipstiknya ya. Oh, lipstik merah, bergincu merah. Kayak biduan. Senengane Pak Kae. Gagal jenang. Iya, apa sih? Darah fanwood ini kuat. Oh, silangan fanwood karo kuwi sih, apa? Siam silver, Metallica. Tapi kuat fanwood ini. Silver ya, tapi full panas ini. Tapi kekuatan Sanse kalah karo Lonya. Nih. Ini wi ambune mesti ya. Sreng. Iki silang karo apa enake? Ambu ya, lek. Tak dibahas. Sok golek. Di kuwi wae, di ditabung wae polene. Pernah juara mbiyen. Jenis krokodil rock. Unis pas ning lapangan banteng jaman semono tapi itu performance ada kendara pak saiki skala karo ibu kandangannya. Oh, selama ngerawate apik ya ora wedi kalah, ora usah minder iku lawas, penting yakin dirawat tenanan. Insya Allah. Kira-kira bi apa ya? Api ke? Karo pingui jenis daun tebal. Daun masuk. Coraknya dapat silver. Corak silver. Tapi disiram pirang dino ini? Seminggu dua kali. Angin entok ya? Angin full, panas full. Lah ke silver metu ya? Lemu. Kayak bener kajian yang lemu-lemu. Kayak wong nih. Masuk ragas. Guys. keren bisa dilanjut mana? Oke.